to? Nggih, Bu. Liyane manuk apa? Sapi. Liyane? Ya Allah. Menapa, Mbah? Zaku warta lega, megah mekaten kula sampun menaturaken atur langan budaya Jawi. Tembang-tembang kenangan sampun katur sareng kalian Prakanca Mekarsari. Sabenika sumangga pun aturaken. Menu Sitawati. Kok bagiane kabul deklarasi, Pak. Wangsul malih kalian Campursari. Mekarsari. Mekarsari. Aku ngantek lali lho, Mas, nek iki Mekarsari. Mulane nyok mlebu, wingi ora mlebu. Kanca-kanca gak mlebu. Yo nyun pangapura, aku gak ngene acara, Mas. Ya alhamdulillah lancar. Alhamdulillah. Nek kono gak ono alangan apa-apa lancar besan yo alhamdulillah tekone risik. Heeh. Setengah loro lagi ketuk. Lah iya. Ngaturke kudangan, Mas, Kudangan. kagem adik Yovita, Yovita, Mariana, Mariana, Renata. Renata. Nggih. Mugi-mugi dados putra ingkang pinter, ingkang bangun miturut kaliyan tiyang sepuhipun migunani kagem Ya. nusa bangsa tangga tepalih ugi agaminipun. Ya. Aku ki can molah malih kok, Mas. Anak- Dek iki ketok cilik saiki ketok gedhe. Angger bar mbut gawe nyanyi anake ketok ning tengah no junjung pindah mburi. Tek, Pinggir nek. wis. Mas kabul katuran jumeneng mriki. Adoh-adoh sengko. Nah, iki ya termasuk MC serba bisa. Rene. Bengi iki sing mbok gawa apa? Daganganmu ki mbok gawa apa ngono lho. Napa, Bu? Kowe iki bengi iki nggawa dagangan apa, Le? Kula mboten dagangan Oh, iya. napa-napa. Namung beras sekilo. Oh, beras sekilo. Kok ya mung sekilo to, Ngger? Mangke di anu petani kang mriki Oh kathah. iya. Tak kudang tak urak-urake aja nakal ya. Nggih, Bu. Ya, sing manteng sing manis lho. Rasah neko-neko. Anakku sing ayo dewe. Lah ra tenan to ngopo? Kok nangis ngopo to, Ngger? Wong diaturi aku ibu arep ngudang tak ura-urake kon pengen nangis kok ngeyel. Bu, mboten keibuan, Nak. Lah kok ora keibuan Kok piye? ibuan enten kula nangis niku kula digendong. Oh, yuk digendong. Jaluke napa? Oh ya, njaluk apa, Ngger? Njaluk apa? Aja nangis njaluk apa? Kula pengen pipis ditater, Bu. Alah. Pipis gerangan sampeyan kok njuk ditatur. Niki etok-etoke bayi ya, Bu. Entak-entak bayi Cek ya. cilik. Oh, cek cilik. Anteng ya, Ngger ya. Nggih, Bu. Ya. Besok pintar sekolah Kula pinter kok, Bu, sekolah, Bu. Jajari etung-etung. Diajari hitung-hitung. Nyanyi, deklamasi. Deklamasi ya iso. Saged, Bu. Piye deklamasimu? Sakniki napa? Saiki no, nek engko ngenteni apa sak bengi do ngantuk. Bapak-bapak dalem badhe deklamasi. Ya. Judulipun Ada dan Ada. Apa? Bu, budek. Karo ibu kok budek-budekne lho. Ada dan ada. Oh, ada dan ada. Ya. Ada dan ada. Terus Ada gula, ada cemut, ada gula, ada semut. ada kepala, tentu ada lambut. Oh ya, nek sira nek rambutnya ya Le ya. Ada pipi, ada janggut. Oh,
bibir, tentu ada mulut. Terus? Ada tangan, ada sikut. Heeh. Ada punggung, tentu ada belut. Terus? Ada pantat, ada buntut. Apa kowe ndek buntut? Wedhus sak Bu. Oh, wedhus. Tak kira kowe nek kowe ora ndek buntut ta iya. Kula Bu. Lah sapa? Wedhus. Lah iya sing ndek Ada kaki, tentu ada lutut. Oh. Ada kol kula nunut. Ada pecah isine mawet Bu kentut kula kalang kabut. Kowe kentut kula kalang kabut piye? Lajeng ke Bu. Ya. Yen wis bisa alon-alon nyambut. Ngapa kok daweti? Kanca kula sekolah. Oh, kancamu. Nggih. Kelas 3 SD, Pak? Lah nggih to. Gawe iki kok jane iki modele mung sitok ning kok apa-apa iso ngono lho kowe iki. Iki marak dalan sopmu to? Nggih Bu. Liyane manuk apa? Sapi. Liyane? Ya Allah. Menapa, Mbah? Ora apa-apa. Ngapa? Icin-icine Kok ngisini-sini piye? ini konune Ora kena ora pareng ngendika kaya ngono matur kaya ngono ki ra etuk. saged angsale pripun Bu? Ya, lah menapa, Pak? Nek segawon. Nah. Nggih, sekawan. Heeh. Monggo lajeng ke Bu. Kudu mlaku sabenare. Saiki Ibu tak nyambut gawe kowe lenggah sik ya, Ngir ya. Anteng ya. Pun nggih Bu. Ya. Cap menang ngangger anakku. Aja minder nangis wae. Anakku sing kayu dhewe besok pintar sekolah.
Nggih, matur nuwun Mbak Menu Sitowati. Kantoro mangkatan. Nggih, lajeng kemawon sumugi tampi pisuwunipun Surwati menika inggih ingkang saking tlatah Klaten. Monggo panjenenganipun Mbak Ayu Nur Hayati. Monggo pinarak majeng. Wong lambe kok ditapuki dhewe. Sing banter ayu remuk Pak jenengan niku. Ora ngene kaki iki ya alhamdulillah ya Mbak ya. Kompak Mas. tenan lho. Atas kaki mung tek ngono langsung blendak. Coba pisan kas. Pisan kas. Ampun Mas. Rumangsamu pisan Sak jam nak ya. Sak jam kene abuh. Kowe iki kok ya Juraganmu jan. Nggih, pripun? Sang ora panggih karo juragane. Lah nggih Jan. Pripun? Kelingan jaman dhisik kan lho. Jaman semangka. Saiki jaman melon. Nggih, Mbak Nur Hayati. Nggih kan. Menika badhe ngaturaken menapa? Manut kalian juraganipun nggih mau. Nggih perlu kawuningan Bapak Ibu menika Mbak Nur Hayati menika penyanyi ingkang serba bisa serba guna mengaten men saged mungel. Contonipun. Lah menika. Menika Terus apa neh? Lah nggih menika penyanyi saged. Lah Ingkang kakek iki dingelekke coba milihan sing iso muni wae. Sing iso muni ora tangane, Kuwi ditembok unine beda ya kuwi. ngono lho. unine beda. Bedane piye? Lek aja ngono ta lek. Lek. Pun mangga ngaturke napa? Enggak. Kelingan ning tawang mangu dhisik karo. Oh ngono. Penake mlayu ning ngene juragane kae wae. Wilujeng dalu dumateng para tamu Cinambi monggo Bapak dipun cekecakaken. Tibake juragane sapa ngerti ketimbang sampun. Aku ora mangerteni. Ngono. Kanjeng bapamu hati. Piye Cahayu? Paman ora bawa. Piye teki? Oh iya paman ya. Ya, Arep jangkar iki kepiye Mau lho? paman leng guyang jaran apa leng guyang sapi? Iki paman sing guyang Lah jaran iya, sik. paman sing Soale- guyang jaran ngono, aja bapamu ati. Oh ngono ya. Paman sing guyang jaran. Anak apa ini? Lho jarane abang teko. Sing guyang jaran iki bengi iki kita arep ngetokke ndagele. Kan kulino mlayu-mlayu ngono lho ya juragane iki ya genah ngono. Nyuwun sewu paman. Napa mriki wonten popok kalian beruk kula ingkang ical. Ana iki. Ana. Tapi tak simpen. Oh, dadosipun kula meniku goleki. Beruke tak simpen ana nggon kae lho, nang ngisor tampah. Tes, tes. Ayo. Ora ono nek ono Ya nenek bubar lah to. yo, ya nenek iki kepiye?
Nyuwun Apa sewu panjenengan niki simpen? skenario niku kedake mboten enten. Langsung rampung no ngeten iki mengke. Menawi mboten wonten paman, nggih napa isine jenengan kula disukake kula nggih purun-purun ya Mas. Kena ya wis ngono kok, wis dah tak simpen ngono kok. Iki bubar iki berarti. Lah terus piye njaluk kepiye? Kula niku madosi popok kula ingkang ukir-ukiran sing angel golekanipun nika nih Kang Mas. Lah wis nang lemari tak simpen, tak gosok. Iki lah kepiye to? Apa kadikoke? Tak dikoke. Oh, tesih ten mriko. Heeh. Kula golekane mriko nggih. Iya. Oh ngono. Ora ngerti nek disyuting aku. Man paman sing goyang tepung. Kepiye Cahayu? Napa wonten papa berokeli. Ketoke ora ono Cahayu. Apa limaran esulaman. Beroe cengkir gandeng rukiran. Nur, nyuwun Iya, pirsa Mas. karo bapak se lagi lenggah. Ah. Nyun sewu paman ingkang guyang sapi kebo. Pedet ya kena wong kebo cilik. Nyun sewu. Niki wau kula panjenengan wonten guyang wonten kali menika napa wonten beruk kalian popok ingkang petungul-petungul ngono Mas. Iya nek mekmu ta Mas. iki nek beruk ning wis elek. Nyun sewu kok nggon aku ki ilang ora ketemu-ketemu. Mesake timen Cahayu goleki beruk ora ketemu-ketemu. Kene ora ana beruk Cahayu, Saestu paman. ora ira aku. Lah ketokipun Iki miline mau ana wonten barang pundi? keliling mbok apa ora ngerti barange Cahayu. Aduh ki bablas ngidul mriko nggih. Nggih, ngidul tekan buk gedhe nek apa. Oh nggih coba kula golekane mriko nggih paman monggo matur sembah mangkul nuwun. dhewe. Nggih. Amit Chef. Man paman sing guyang sapi. Rekon napa wonten papa berokeli. Yup. Bapake limaran kesulaman. Cengkir gading kirukiran. Ah, kene ketoke bapak iki pirsa. Nyun sewu Nyun paman pirsa ingkang karo guyang bapak. sapi. Kula nyun sewu napa mriki wau enten kelinan popok kalian beruk, Pak. Oh. Sapine kok ning kono? Iki tajak iki sapine gedene semene iki. Piye iki kowe nemokke berukku to, Paman? Loh, aku ora nemokke. Wong ngomong amis kayak aku tak buak meneh kok. Mbak menu ya dicorok. Aku lunggih sithik ngene kok dicorok. Tanggung jawab wong nemu beruk sing amis iki tanggung jawab. Loh, ngene ya. Mau ki elik rupane. Tur wis welu-welu kae to. Heeh, wis rada hanggilani. Kuwi dudu berukku, beruke Mbak Juweni kuwi. Wah. Heeh, Nggon aku ukir-ukiran kae kok. Ukir-ukiran. Oh, sedap ngono lho, Mas. Heeh. Piye? Apa ngerti popokku sing keri ngono lho, Kang Mas? Kowe takono coba. Karo kakangku mau digawa kakangku gudel. Kae lho, kakangku gudel Oh, sing gawa mau. gudel. Didelikke. Oh, didelekke kae Pak Muhadi kae mau kulino ndelekke popok ya Coba takono Kang Gudel. Sik. Ya. Genah mawon iki kok, Mas. Man paman asing goyang. Mau kok jarane. Rekon apa wonten papa
Piye, Nok? Aku tak takok ya Kang Mas. Heeh. Kene wau ki enek popok karo beruk sing kemampul apa bener sing nemu kowe? Ngene lho, aku mau ki ya pas lagi mbut gawe guyang ki mau enek. Guyang kirek ngono. Popok kirikku ki mau ngantek lunga mergo popoke karo beruke wis welek tur mambu badhek kae. Blandang ngulon terus. Coba awakmu nyuwun pirsa karo Nini sing lagi mususi kae. Oh ngono. Heeh. Nek aku wis gak gelem ngopeni mambu kok, Nok. Ayo nyuwun pirsa. Nini sing mususi. Terus. Terus. Maju terus. Yeah. Aku ora ngerti nduk tekono kae le nguyang jaran kae. Bali rono meneh. Ada jarane iki ning kono lho Mas. Mosok kon baline nggone Pak Muhadi men. Tak aturi ya Mbak. Piye? Nini kok iso pirsa nek sing ngurusi beruk karo popok ki sing guyang jaran. Soale sing biasa ngrawati beruk iki lek guyang jaran. Wes, pokoke nek kono ning guyang jaran kono engko rak berukmu nang kono. Ya wis ibu iki nyatane ya wis ngerti tenane sing nggawa berukku ki menten Pak Muhadi. Wis genah. Ya ora apa-apa wis genah iki rampung to. Ya wis genah rampung kan sing mboten Pak Muhadi. Pundi Pak beruk kula, Pak? Pak beruk kula pundi? Bruke wis ilang.